nalikane sepisan ketemu tak untap ake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kutomu sepine tes elo neng pipi dos seliramu kapan balik kusuma ning ati hamung toko lan namung pamuji kudang ayo jong kang tansah ngancani sepi rasa hati iki stasiun tuh sing ngedati saksikan bisu muka-muka seliramu eleng aku kapan kondurmu tak tunggu spesial untuk Mbak Ani yang di Taiwan. Kapan kondurmu